Heeh. Pernae piye? Pernae. Heeh. Sing sapa? Jarine sedulur ning kono. Aku wong. Iya. Miadi mau. Tunekke bapakku karo mbah bapakne Pak Somo Durkono. Kuwi sedulure ayo mbuh kae. Tak kena aku mbuh dulur kewawuhan. Ning Temulawak. Jenenge sapa? Mulawak iki Mbah Mergo, Mbah Ali. Mbah Ali ki omahe cedhak Ngino mriyan. Wetan Ngino. Sing Temulawak. Sing Temulawak ki Mbah Mergo. Sak anake iki wong iki gabuk ranti anak ning anak loro kuwi lanang kabeh kuwi anake Mbok Ali sing omah mriyan. Ning diaku Mbah Mergo. Oh. Nek sing Panggeran. Hah? Nek sing Panggeran. Ayo mbuh kae. Aku ki bocah ra genah ya ning nang kono ki. Karang nyok manu Mbah Mergo ki nek rene ngajak rono. Ngajak rono ki karang bocah iki diduduhke dalane iki anggere metu kedon ngalor ngetan tekan celep tekan penggung langsung tekan kindul golek tekan jetis nggone Mbah Setro kuwi liwat kono kuwi iki nek ngetan bablas tekan Pasar Sleman. Nek enggak ngalor tekan jetis tekan jetis terus tekan stasiun Sepur langsung tekan gone Mbah Mergo. Nek Miadimu kae sapa? Miadi ki anake Mbah Ali sing nang mriyan. Oh. Sing Mbah Mergo, sing bojone Mbah Mergo ki gabuk ganti anak. Dadi ngepek anake adine. Oh. Ngepek anake adine ki siji. Sing Miadi ki omah nang Mulawak. Sing ono ki nang mriyan. Oh. Ngono kuwi. Aku ya ming cilik kok.